Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu, rahayu, rahayu sagung tumati. Ini bersama yang Joko Sutoyo akan membahas tentang negara atas angin. Bagaimana Mbak penjelasannya tentang negara atas angin? Monggo Mbak. Wae kono wadah dumading para kawula sadaya kawonten lebet negari atas angin. Rojo negara atas angin ku Barat Rejo ya. Negara atas angin itu Barat Rejo jenenge ya. Niku sinten Pak? Barat Rejo iki bapake Kumbayana. Oh, bapaknya Kumbayana. Kumbayana ya Barat Rejo negara atas angin ya. Oh, asaling tatanan sak temene nggih anu graining ae iku akeh. Atas angin asale gagasaning naluri mlebet dateng negara atas angin. Guru besar iki, guru besar sak jagat. Guru iki nang ngene negara atas angin iki jenenge Ratu Barat Rejo. Barat Rejo. Dadi babakaning rasaning tatanan ya. Nggih. Rasa saendahing jagat. Ya, Rejo. Rasa endahing jagat. Nah, iki Endah niku napa endah? endah iku apik, endahing jagat iku lho. Endahing jagat. Iya. Berarti kalau nang bahasa Indonesianya itu indahnya dunia. Ya, indahnya dunia, mulai darani ratu. Sinten, Mbak? Barat Rejo. Rejo. Oh, ratu. Ratu Barat Rejo kan sing ono Ratu negara Barat atas angin iki Barat Rejo. Terus pripun, Mbak? Bareng Barat Rejo dibuka ketinggal jagating sing ana gelaring bumi Nggih. Nusantara. Diguroni wong sak jagat. Ya. Iki Barat Rejo ki diguroni wong sak jagat. Oh. Anake ya putrane iki ya. Nggih. Kumbayana ki diguroni wong sak jagat. Ya. Bapakne Anake. Oh, anake. Sing bapake mang ya wis unggul ndukur kan ya. Nggih. Ana atas angin iki. Anake ya diguroni wong sak jagat. Jenenge Kumbayana ya. Kumbayana. Sing ana Sukolima iki ya perbatasan antara batas Terus pripun, Mbak? negara atas angin batas negara awal langit ya. Lanjut, Mbak. Pripun, Mbak? Lanjut ya. Negara atas angin ratune jenenge Barat Rejo ya. Nggih. Barat Rejo iki diguroni wong sak jagat. Ya, soalnya bapake Kumbayana. Nek kali negara awu-awu langit wau pripun, Mbak? Awal langit kan bapaknya Haji Soko kan Haji Soko. Mbah Rono Citra. Bapaknya Haji Soko. Gelar Bodopomo karo Kala Nyawa iki apa langit ngono ya. Nah, Langit. Mak niku tasih enten hubungane Mbak kali. Yo sih ono hubungan di atas antara angin, iki atas angin karo awal langit negara loro iki ngono ya. Nah, iku sih meneh. Mbak diarani negara atas angin. Iya sono ndukure atas angin kono ya. Kayangan. Ndukuring atas angin. Ya itu. Barat Rejo. Barat Rejo. Bapake Kumbayana. Lah Kumbayana kan dikurani sak jagat ya. Nggih. Ya wong Sabrang, ya wong Amarta, kabeh ku meguru nang ngene Kumbayana kene to. Ngono lho ya. Niku ten pewayangan nih, Mbak. Ya ono pewayangane. Lakoni wau, Lakoni sinten Mbak? Kumbayana. Iya, Kumbayana ki dikurani sak jagat ngono lho. Lah nyabrang aku Kumbayana iku. Nyabrang dicabrangno Gundari Seta. Widodari. Gundali Seta. Putih ngono lho. Lajaran putih ku mang akhire melorot duwe putra. Apa? Aswatama. Ha iki. Lah Kumbayana iki lho ngene Sukolima. Kumbayana iki Sukolima. Nggih. Dikurani sak jagat ya. Sabrang lor karo Sabrang gitu. Ya. Awal langit iki Sabrang kidul sejarah ya. Ya, dukure Tunggul Mani iki lho. Sabrang Kidul. Iya Sabrang Kidul, dukure Sanggeran. Atas angin. Gunung Kawe, atas angin iki dukure ya. Oh, dukure Mas. Nah, dukure meneh, atas angin iki dukure.
Ya, iki ares iki jejer atas angin karo ares iki jejer. Atas angin karo ares. Negara nih Barat Rejo ratune ya. Ratune Barat Rejo. Dadi babakaning rasa ning tatanan iki digelar karo Barat Rejo iki lho. Lah ngene wajilat kulbum ketemu Jawa nih apa? Jati diri apa jati diri ya iku dididik udah jamu sih tentang lho kok. Nggih, nggih. Apa jati diri? Jagat tatanan saisine. Nah, dalan isine yo nang gone Rasa. rasa. Rasa sejatine. Nah, itu kok. Kamu yo enak din ngomong kita tuh enak kok. Sambung rasa ya enak ini ya. Iki sambung rasanya enak. Nah, iya. Terus perjalanane Barat Rejo. Barat Rejo ki ngumpuli ing jagat ing dewa kira gelar jangkar bumi. Luwe iki mangko ya. Gelar jangkar bumi. Sopo ratune? Yo Kilas Moro padha wae kok wae lho ya. Kilas Moro iku keyakinan laku sak temening manusa nang gone rasa ya Kilas Moro ya. Iki lain aja. Dadi kabeh iku bali nang Kabeh nang rasa iki basahe kabeh. Yo gelar lah yo kok metune jati diri. Berarti jati diri maknai negara atas angin wae pripun? Oh, atas angin asaling tatanan sak temene. Asale gagasan yang naluri ki metu. Yo ono negara atas angin kono. Wis mlebu ngene alam sunyo luri, paham segalanya seluruh dunia iki. Iya, wis mlebu ngene ndi Mang? Alam sunyo luri. Apa alam sunyo luri? Engko didik ambek asale lakune menungso. Ah, oke. Ya. Luri ku nalika ing urip ing rasa sak isine ya. Luri. Ha iki. Luri ku lakune urip rasa sak isine iki luri. Di alam yang kingko sepi. Bahasa sunyo kok sepi ya. Sepi. Apa sepi? Sepi. Napa, Pak? Sejatine papan sak isine iki lho kok. Diterangno no kono no alam sunyo luri iki lho ya. Iki Prabu Praban Kencanapura. Yo negara atas angin yo ratuning Barat Rejo. Iya. Nang ngono iku niku iki. Jadi semuanya itu pasti ada makna-makna tertentu, Mang. Iya, ada. Dari Jawa niku enak ngono, Din. Nggih. Enak wis Jawa niku enak. Perjalanan nopo lah enak. Aku ngerti nih tas saya ngerti. Yo jiwa iki asale aku. Ngelar jiwa iki. Padha nggawa iki jiwa iki lho ya. Siji iki padha nggawa kan Din ya. Makna-makna iki engko nek wis iku ganti delok buku kitab sakmono kae dadan sitok kan wis ya. Papan tanpa tulis yo tanpa papan niku nih. Yo Barat Rejo iki. Oke teman-teman, ini tadi ngupas negara atas angin bersama yang Joko Sutoyo, dan kita akan melanjutkan cerita-cerita lagi tentang pewayangan dan tentang sejarah yang ada di tanah Jawa ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu, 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 sagung dumati.